Dumbbell ini kim lampai? Button? Button. Nah, tak kenai nge. Ini kuang. Oh, oh Niki. Oh, Dumbbell ini kim bah? Niki bah? Nge. Oh, Dumbbell ini kim. Terus jenengan lek medal ten pundi mawon ngriki, Mbak? Namung ten iki. Ten pundi-pundi. Apa yang ngundung nggih? Cek jam, ayo, Mbak. Cek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen nate jan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, Jabudi hari ini, siang ini, tengah hari ini sudah berada di Kota Bayu Nganjuk, tepatnya di Kabupaten Nganjuk. Saya akan mengunjungi seorang nenek yang tinggal di gubuk kecil, ya. Sepertinya sendirian. Seperti apa? Ngobrol Jabudi dengan Mbahnya. Kita langsung menuju ke lokasi di mana mbahnya tinggal. Yuk. Nah, ini adalah rumah mbahnya ini, tempat tinggal mbahnya. Yuk, kita langsung masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, nopo Mbah? Istirahat? Ya, lagi ngeten iki. Oh, alah nggih. Nggih, niki kula betahaken daharan, Mbah. Oh, nggih. Nggih. Bapak daleme pundi, Mbah? Kula Malang. Malang. Salim riyin, Mbah. Nggih, Malang. Nggih. Jenengan asmane sinten, Mbah? Sukirah. Mbah Sukirah. Nggih. Mbah Sukirah wonten mriki kali sinten, Mbah? Ya, Mbak. Piyambakan. Nggih, anake griyane kidul ngriku. Oh, pinten yugane? Yugane namung setunggal. Namung setunggal. Gadah putu kalih. Putu kalih. Terus Mbah Kakung dateng pundi, Mbah? Pun mboten niku. Sedo. Pun dangu. Pun. Terus niki daleme sinten niki, Mbah? Niki. Nggih. Niki lemah niki nyewa. Nyewa dateng sinten niki ndamel gambar. Gadane sinten Mbah niki sitine? Gadane niku yogane warung niku. Kok mboten derek putrane mawon jenengan? Oh. Mboten. Kok mboten mriki? Enten mriki nggih celak kalih putrane. Nggih. Terus dahare saking pundi Mbah Sukirah? Saking warung niku. Tumbas? Mboten. Diparingi? Nggih. Saben dinten diparingi? Nggih, nggih. Nedo ngriku. Nggih, nggih. Mboten bocor Mbah Sukirah niki le Jawa, Mbah. Mboten. Mboten nggih. Jawa mboten bocor. Pun seneng mboten bocor niku. Mboten nggih. Listrike saking pundi niki, Mbah? Ndampel ya, Mbah. Listrike? Oh, listrik. Nggih. King. Nyalur. Nggih. Jenengan sarene wonten mriki? Nggih, sarene. Oh. Mboten masak berarti jenengan, Mbah? Mboten. Oh. Ini sih bukan ruangan apa-apa, kosong ya ini, kosong. Lha kok iki kados ngeten iki. Niki diterima. Diterima mawon nggih, Mbah nggih. Mbah niki wonten roti jenengan kersa, Mbah? Oh, nggih. Kersa niki, Mbah? Nggih. Kok bukaken nggih? Dipedo mengke kersane. Nggih, kersane ngeten mawon. Salah kemang nggih. Mbah niki wonten gendhis. Nggih. Wonten minyak, wonten uwoh, wonten mie. Pepek pun. Nggih, alhamdulillah nggih, Pak. Nggih. Nggih, sepinten kelepatane kula nggih. Ngapunten kalih Bapak nggih. Nggih, sami-sami Mbah, kula nggih ngoten. Ngapunten niki wae ganggu wedhal jenengan istirahat. Oh.
Nggih, niki mau ngasuh, istirahat. Nggih, tinten-tinten ngaten. Mboten iki, Mbah, nggih, mboten lanopo-lanopo. Mboten wong sekul nggih pun diteriaklah nedono mengko. Namo gedhe nggih. Niki wae dahar kali nopo, Mbah? Nopo jangan. Ya Allah. Dados njenengan kagungan putra setunggal, putune kali. Nggih. Sering mriki mboten? Serang griyane kidul niku. Kakung nopo putri putrane? Jalan arek yoga kula. Oh, jalan. Rabi asal ngriki. Oh, ngoten. Mriki lan ngriko. Nggih, nggih ya Allah. Panjenengan Mbah Sukirah asli tiang mriki to, Mbah? Kula. Nggih. Utah kelahiran King Trenggalek. Trenggalek. Nggih, Trenggalek Tulungagung. Landing. Nggih. Kidule Tamanan. Oh, ngriku. Nggih. Mbah Kakung tiang mriki. Mboten nggih tiyang kang ngriko. Oh, kok saged wonten nganjuk, Mbah? Yalah, nggih. Pripun niku padus tedan merantau-merantau terus sajake niku nyambut damel enten asile terus kendel terus dangu-dangu kalih Pak Jokowi niku wis gak sah mulang mule nang kene ae ngoten suwargine Pak Jokowi niku. Jenengan wonten mriki pun dangu, Mbah, teng mriki. Pun. Kalih Mbah Kakung singen nggih teng mriki. Nggih. Pun gestep nika kula wonten teng mriki. Jenengan juswane pinten to, Mbah Sukirah? Nun. Umure pinten, Mbah, jenengan, Mbah? Kula. Nggih. Duka mboten ngertos. Oh, pun cupe nggih, Mbah. Monggo. Tasih sakit melampa. Tasih sakit melampa. Damel niki melampai. Boten. Boten. Nah, tekenai nge. Niku wawang. Oh, niki. Oh, damel niki, Mbah. Niki, Mbah. Nge. Oh, damel niki. Niki. Terus jenengan lek medal ten pundi mawon ngriki, Mbah. Namung ten mriki. Ten pundi-pundi. Oh, ngoten. Wong tedanan nopo nge sak nedan-nedane. Kunti sukani keng warung niku. Nggih, nggih. Bupe neng jubuk dhewe. Nggih. Ya Allah, Mbah Sukirah. Nggih. Jenengan sederekan tiyang pinten, Mbah? Alah, pun telas. Mboten gadah dulur. Oh, mboten gadah dulur. Yoga kula niki nggih namung setunggal. Nggih. Terus yoga roh pun gadah yoga tiga. Tiga tunggale. Kali ini kali kriyane niki kula tiyang Malang, Mbah. Oh nggih. Nggih. Nami kula Budi. Budi. Nggih. Kula Sukirah. Nggih, Mbah. Remen kula kepanggih jenengan. Jenengan remen apa mboten panggih kula? Heeh. Oh, sedaya niku anak putu. Nggih. Remen sedaya. Remen nggih, Mbah, nggih. Nggih. Mbah Sukirah saniki nyepengarto napa mboten? Lah mboten enten sing nyukani, nek enten sing nyukani ngoten niku nggih. Alah, Pak, nggih. Tapi tasik pirsa ten arto? Tasik. Sedaya niku nggih, Pak, nggih. Nggih, kagem nerimah nggih. Nggih, nerimah sak kuwase. Sing panjangan umur niku pancene asale maringi tedan nggih ngeten iki nggih ditampi ngoten lho Pak. Nggih. Rumiyin Mbah Kakung ngasta napa, Mbah? Nyambut taun napa? Sinter. Sinter. Sinter niku napa, Mbah? Sinter niku nggih kledhek. Napa niku? Enten kledheke lelo-lelon. Oh, si anu, napa? Sanes gitar. Sanes siter, siter niku anu. Siter lingguh. Oh, anu sing kalih sadene arbanat ngoten niku. Nggih. Nggih. Oh. Nggih, kawate kathah. Nggih. Di
taleni ngoten niku lho. Ya ya siter. Siter. Kalau saya tahu sih siter itu kayak apa, saya tahu tapi mau ngucapinnya enggak tahu. Okay, saya, tapi tahu siter itu kayak gitar tapi kayak duduk gitu loh tempatnya mang nggih. Nah, dipetik kayak gitar gitu, kayak bukan biola sih. Ya kayak nek gitar. Nek gitar lah ngeten. Siter sih calep ngeten. Oh. Ngamen. Nggih. Oh, kalian jenengan ngamene? Nggih. Oh. Melani sakit nyanyi. Nggih kledek nggih sakit to. Pripun to, Mbah? Putune kepengin semerep. Kopi sih, Mbah. Kopi, Mbah. Kedhi mawon, Mbah. Sakniki nggih mpun lali. Kedhi mawon. 500 kali nyamat. Pilar wis mertoko neng kir. Aneng ukir ndono. Ngoten. Oh, kayak tembang Jawa gitu. Mbah Kakung yang ngiringin. Mbah Kakung sing anu nggih. Sing kiter. Kiter jenengan sing nyanyi nembang. Mbah Kakung pun mboten enten. Nggih, rumiyin. Oh, masyaallah. Tasih emut Mbah Kakung, Mbah jenengan. Nggih. Emut, lek emut pripun, Mbah? Angelang ngono tak kesen iku nggih. Elinge niku nek ya enten ngeten iki nembe wangsul nyambut damel kerja tiyang kali. Nggih. Pak niku sing nyiter, lha kula sing kledek enten ngajeng ngoten niku. Ten pundi Mbah ngoten niku? Nggih marek-marek turut omah-omah. Oh, ngoten. Nggih, permisi Bu, sowan amen. Ngoten. Oh, masyaallah. Bagus ya suara mbahnya ya. Ya Allah. Karena mbahnya udah nembang sama saya. Ini tak kasih rezeki. Oh, ya. Alhamdulillah ya, Pak. Iya. Ya, suara mbahnya bagus banget. Setua ini masih bisa nembang. Kalau dulu mbahnya masih cantik, wah suaranya pasti merdu. Kan ya. Kandel mboten namen nggih niki pun mripat pun mboten genah niki. Nanu kula nggih kerja ki Mbak. Nggih. Mboten enteng gamelane teng peken-peken mboten niku nggene bakul. Permisi Bu, sowan amen. Nggih. Wirang isin dilakoni mboten nyolong. Nggih, mboten usah isin. Caping gunung sakit mboten, Mbak. Nun. Caping gunung. Caping gunung nggih. Cecam, ayo Mbak. Cecaman ber juang jur kelingan anak lanang biyen nate janji terus Pak samping gunung sapa bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Oh, nggih. Nggih. Masyaallah. Caping gunung itulah namanya tembang caping gunung ya. Saya walaupun bukan generasi zaman dulu tapi saya bisa. Ibu kepanasan. Sudah lama mbahnya enggak ngamen Mbah Sukirah. Nggih. Nggih Mbah Sukirah. Mbah Sukirah nggih ya. Tinggal di gubuk kecil ini mak di pinggir jalan. Bibit. Oh, mak iku lho jenenge Bibit. Oh, maknya Bibit. Oh iya. Yoga sekawan namung urip tunggal niku. Nggih. Putranya 4, hanya hidup 1 orangnya tinggal yang 3 meninggal dunia, Mbah. Nggih. Mbah Sukiri, Mbah Sukirah atau Mak Bibit tinggal di pinggir jalan raya ini. Kalian orang Nganjuk.
orang Kediri yang mau bersilaturahmi mengunjungi Mbah Sukirah, monggo dipersilahkan. Alamat beliau di sebelahnya stasiun Baron Nganjuk, nggih Mbah nggih. Iki stasiun, Mbah? Nggih, stasiun. Nah, ini stasiun ya, stasiun Baron. Ini rumah beliau, tempat tinggal beliau nih di sebelahnya ya. Ada kubuk kecil di sini, di sinilah Mbah Sukirah tinggal. Mbah seneng mboten kepanggih kula? Nggih. Lho, mboten seneng tas pundi to? Lang nae ibuke kepanasan. Oh, nggih. Mbah, Mbah Sukirah. Kula budi nggih, temut-temut nggih, Mbah. Sinten nami kula? Budi. Nggih, saking pundi? Ma? Malang. Malang. Mboten saged tangu-tangu ngendangi panjenengan. Kula tak nyuwun pamit. Nggih, alhamdulillah matur Mbah pun. Nggih. Ninggal donga, muga-muga Mbah Sukirah sehat terus. Seger waras. Panjang yuswane, nggih. Sak wangsul ngingoten dongane putune. Nggih, nggih. Nggih, lados pundi to. Nggih. Kersane saged ngriki melih. Nggih, nggih. Dongane akeh rejekine. Nggih. Nggih. Sampun nggih, Mbah. Monggo-monggo sedeng tindak. Nggih. Nggih, monggo, Pak. Monggo. Bareng assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Teman-teman, alhamdulillah saya senang banget ketemu Mbah Sukirah tadi tuh. Cak Budi bersama Mbah Sukirah sempat nembang bareng bersama Mbah Sukirah, menggugah masa lalu ya, masa lalu kenangan yang indah. Karena dulu beliau ini kerjanya ngamen, tapi tebang Jawa ya. Sekali lagi Cak Budi mengingatkan, kali yang ingin berkunjung ke tempat beliau, inilah tempat tinggal beliau di sini ya. Di sebelah ini adalah stasiun Baron. Nah, ini pokoknya di dekat stasiun ya, di pinggir jalan raya. Kelihatan kok dari jalan raya ini tempat tinggal beliau. Ada gubuk kecil di sini, di sini Mbah Sukirah tinggal. Itu orangnya. Dadah, Mbah. Ya. Nggih. Oke, teman-teman, Cak Budi pamit dari Kota Bayu Nganjuk. Cak Budi undur diri. Mudah-mudahan Cak Budi bisa bertemu lagi dengan beliau. Cak Budi akan keliling lagi ke kota lain. Doakan perjalanan Cak Budi selama melakukan perjuangan ini, melakukan giat yang mulia ini, mudah-mudahan dilancarkan Allah, dimudahkan Allah, dan dilindungi Allah dimanapun Cak Budi memijakkan kaki. Begitu pula doa buat Cak Budi, buat teman-teman yang setia mendukung channel YouTube Cak Budi, saya doakan panjang umur, dimudahkan urusan, dan diberikan rezeki yang banyak dan melimpah. Dari Kabupaten Nganjuk, Cak Budi menyapa kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.